Sini Mas, sudah sembuh ini ya burungnya? Sudah. Oke. Sesarangan paling kalian kadang-kadang perkasa. Campur sari. Dipun sembuyung MI Pro matur suwun. Ya. Ayo bubaran sangune, samerane. Mbak Fon, kalau disawer gue. Matur suwun. Matur suwun. Terima kasih. Dilingsir senging ana kini aku nunggu kowe. Awan Solo. Tak SMP orang manusia. Yen tak telepon Malah kok pateni. Cium Alajiwan lali janjine kandungi alesane manggalake sopong sing ora kelongo kadung dandan mas kowe ora teko janjane kowe ning endi telagamu sejak priyani atiku sujono kowe kencan karo wanita liya. Terima kasih. Sesarangan paling kalian kadang-kadang perkasa Indonesia. Dipun sembuyung MI Pro terima kasih. Si Deni. Wah itu. Ayo Mo. Terima kasih ya Mas. Dino minggu sing tak tunggu kowe ngejak ning nganti lingsir srengenge oh kini aku nunggu kowe Awan Solo. tak SMS ramadasi yen tak telepon malah kok pateni mangkel aku yen ketemu pipimu mesti tak cium cium alah lali janjine kandhane alesane mangkelake sopong sing ora kelongo kadung dandan kowe ora teko ditambahin mboten iki Mas ditambahin nggih ditambahin nggih jajane payeke janjane kowe ning endi hae gelagatmu saja nyupriyani atiku sujono kowe kencan karo wong wedok liya. Oh jaranan Mas.
Terima kasih Bapak, keluarga besar Bapak. Monggo goyang Ibu. Juragan apa niki? Bapak Wanijan, terima kasih. Dino minggu Terima kasih, jangan turun dulu nanti.